Salah. Bener jenengan Pak Nyako. Bener aku piye? Bokong iki gede. Rumah sakit yang diji sing diomongin bokong. Bokongku ini aja dibombong ndak ngaraki contong. Contong ini non sewu cangkem. Bokong ini yang diji ki sarung. Kok panggil diomongin nang bokong. Cuma nanti ngotot to panangko. Apa? Ngomong ki lengket manggil bokong-bokonge. Lah jenenge apa ora kuwi? Mungkin liyane niku mawon. Bener-bener yo bokong sing bener-bener napa Gotong royong. gotong royong boten enten. Ten desa Pak Supati Mas nek penyanyi lung. Penyanyi itu lung. ning tapi iki mang lung ning. Lung ya apa? Apa? Wis sing kok. Nggih kula utang jenengan ya, Pak. Oh, ngomong wis ora. Ya wacana ta? Yuk. Maka sepanipun, yuk. Ditakono ganti sapa karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Nyako. Bener aku piye? Bokong iki gede. Rumah sakit yang diji sing diomongin bokong. Bokongku ini aja dibombong ndak ngaraki contong. Contong ini non sewu cangkem. Bokong ini yang diji ki sarung. Kok panggil diomongin nang bokong. Cuma nanti ngotot to panangko. Apa? Ngomong ki lengket manggil bokong-bokonge. Lah jenenge apa ora kuwi? Mungkin liyane niku mawon. Jenengan iki ngomong sarung malah bolak-balik. Lah ya ngomong sarung. Napa? Poten liyane niku. Ya apa? Liyane kuwi ya. Ana sandinge to. Boten tangan iki lho. Oh tangan. Nah, ini kanca-kanca bicara Indonesia baru pertama kali kan? Nggih. Bergembira loh. Gembira kula rumah sangat njagane. Nggih, ngeten iki kula sungi, seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi. Saya kok kuning-kuning. Kawan wonten ngadisanan. Menika ngarep-ngarep di menika dimen. Menika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ono sing nandang susah. Dadi nek digabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ono sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Ndek takun, ndek tak tinggal takun, ting. Kok karo aku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Dalem ya. Ora kok perkara apa? Ya ini dibujuke bojone rada galak. Sopo? Ini ono sinden yo ngono bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono ngajak salin lah kok terus lungguh ning gulu dalam. Sapa iki gak dilori sing wedok kok no. Sing wedok galak Mas masuk sampe kok pakai lek galak ngomong cerita. Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Gak melu. Aman gak? Oh, aman. Kulo pangku, Pak. Asik gak masuk. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, delok seri. Iki padha wae. Mungkin aku ya ini enak neng kene bro. Aku iki wong fanatik rek. Saya fanatik rek nuwun sewu. Wong fanatik ning jalan. Jalannya apik ya iki liyane elek, kuwi fanatik. Jalan apik ya iki liyane ki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku. Wong wedok liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya kudu liyane elek. Elek wong fanatik kok. niku lahir batin. Ora. Ren, Ren ada. Ren, ada. Pepatah
mengatakan. Nek patah dan giling. Maksudnya ada kata-kata yang indah. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Kalau aku ya dia mau melakukan yang mall. Kan wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebul ayu sing ning mall mau. Dalam Al-Quran itu ada mas Gareng tak tangkal nuwun sewu. Aku kan juga tenang juga ya wedi bare langsung klarifikasi. Itu saja. Aku mas melu-melu aku. Ya ini tiba-tiba kaya ngono temen. Kandhane ya. Yayine lho gagah gede dhuwur nek dalang bergas. Nek ning omah kuwi to no. Angkul-angkul lawang. Tapi sing bener yang ngono kuwi Mas Gareng. Apa? Ning Al-Qur'an iki guna libasulaku wa antum libasulahun. Iya. Artinya kan Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki saling menutupi, saling melengkapi ngono lho Mas. pinter. Ora ana kok ngomongke bokong kudu sisih ngono ora ana. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng dicritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane sapa wae ora pareng. Monggo Hana iki sik perawan lho. Hani. Tapi kan Hani. Ya iki sing Hani. Ngene lho. Ana nembangnya wis iku mah baru terus kok ngomong. Ya pancen lanang wedok nek wis jodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang ngokek nutupi kanggo keelekan ning omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kena ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep di kaya ngopo, mbok bungah mbok susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi wong bojo. Nek anak kuwi nalikane cilik tekane Joko, kok nek wis rapi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Nek bojo mbok enak ra enak ya selawase ngono lho Pak. Saja menurut saya ibarate bojo jek ayu nggono. Kok nek wis ngumpuli tuwa ora iso diarani ayu. Nek ibarate wong tuwek iki kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek nek diwaca ora kenek dibuat dosa. Bojoku nek wis tuwa ya ngono, bisa ora penak dipegat dosa. Ya, Quran juga bener-bener. Ini bener kan, Mbak sak omongane bener loh. Aku butuh kiai. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, digowo dosa. Paham jeneng? Butuh kiai lho jeneng. Iya, iya. Oh, iso nek wong lanang arep piye wong lanang gagah. Wong lanang Ngalah di mati kayak cangkemmu. sinten? Aku gak bojoku wedi kok. Lah aku yo ora bojoku kok. Wong lanang apa gagah jare to sampean ngene iki 35 tahun kasih wis ngene gajal. Ora iso makan ngawur. Ora iso no. Kene amben yo makan ngawur. Oh iya sembrono. Arep piye aja golek eleke. Nek golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale murah. Kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Ojo dibinjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun urunan 50.000 nggon agam wayang ya to iki nek ora sing bener-bener guyub rukun sing bener-bener napa Gotong royong. gotong royong boten enten ten desa kula urunan 7,5 ya Pak Kangko Apa? Ora dadi. oh dadi Oh. 7,5 sing njaluk susu Tadi sana nih sing biyo pukul bersih bapak-bapak. Yo Pak yo. lah Nek ibu-ibu urung kakuan. urung kok Ketoke jejer awon lho karo ngrasani lho bilange akeh lho imitasi. Rasane sing wedok. Nek wong lanang banyak rasa-rasan ukuke palsu lho rene. Wong lanang sing dihukum wedok ya kok kene bareng ketoke lho jejer awon gak loroan. Kaya iki so jenenge mayang karo iki kok ketok apa loroan? Ora loroan. Oh iya. Wong loro iki seneng tak tolak kabeh. ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dugi sae jalan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urang tak dongakno rezekine sempur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Ya kan?
dalem. Anu, ki mau lek ngabisakan wis mau werdeke. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Suwi apa? Parni apa? Ni apa ya? Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Heeh. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Regane nggih merongos, Pak. Napa? Tahu iki kepala desaku kadesku. Mandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning lama apa nek TV. Oh iya, kita bojone lho. Saiki beje kok. Sun. Sumeh, par. Par menika paring. Paring seneng dono weweh mulane rezekine lancar barokah berkah. Tenang. Aku ditani bapak-bapak pas di pondokan sing jenenge Pak Supani Mas nek penyanyi lung. Penyanyi itu lung. Ning tapi iki mah urung lung ning. Lung ya apa? Apa? Lunga. Oh, lunga to. Aku lek lung alah. Ora. Paling apa-apa paling biasane nyambut gawe ne pati kurjang nggo melayani masyarakat yo Han. Yes, wes. Nyatane 3 periode lho Han benane Pak Supani. 3 periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat ya ora kelakon to. Nggih, leres gawe nyukan wae. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah iki? Ora suwi banget 20 tahunan. Masya Allah, berarti kaya bapak kula. Bapak. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Apa? RT. Mereka dibanggakan. Nek yo ora kok. Paling rendah ki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Tandani. Oh, benar. Niki. Niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan mau. Mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Aku ndek niki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer 200 lho Pak. Kaya ngono mau ya. Pak Karni, mboten sah dibubu niku gerongongane wong guyon kok Pak. Iki aku ning dene ngancuk aku ya Pak. Oh iya ngono. Oh, mboten sah gagas mungkin nek perkara niku mungkin kula sing ngurusi Pak Cacan iki ora usah niku mawon. Oh, sampean sing meneh. Alah gampang kok tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak. Jenengan bareng Pak Kakong. Oh, tak juga. Wis mungkin kula sing ngurusi. Iya. Berarti dengan demikian, hari ini tukang ngoncai Pak Lurah. Ngonceki asmane. Nah, itu ngoncai jenenge ngoncai apa? Pak Lurah, itu lho Pak, gak usah digagas ya Pak. Mbak Hani, Pak Kakong kuwi gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoke jenengan kontrol 500. Pak Kakong berapa? 1 kuwi sing ngurusi kula. Nggih kula utang jenengan ya Pak. Oh, arep ngomong besok Pak Lurah. Ya wacana dong. Cocok. Malah jegrok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kasugengan. Semoga dalam dijo kantor diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Maaf Mas Dala, Mas. Sik pantes kok. Ora apa-apa wis ora apa-apa, kok gak kena. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Apa niki? Mbah Pandi Maduan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maduan kuwi sampe dirancing iki ana Bapak Kakong. Dadi ora trimo bengi nyusul rene salam mugi kagem masyarakat Maguan sing bengi pareng rawuh lan Lurah Maguan. Nggih, matur. Sing dijaluk lakone apa, Nduk? Bilangane jaluk bawane. Nggih, dibawa. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Bilangane men diaturke Waranggono Wijo Laras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep matur nggih.